tetep ngelak iki kudu diombeni. Lah nggih kula ning sing ngombeni kudu panjenengan. Dimiki. Aku nang omahe kok nganggo kendi. Lah nggih kula ngangge kendine jenengan. Gelem. Lah pripun Pak? Jenengan duwene kendi ta ten omah? Kula ora duwe kendi lho. Jenengan kendine cilik apa gede? Lah aku ra sida kok kendi aku. Lah kenapa? Lah napa? Aku nganggo semprotan manuk. Lah terus Dadi nek ngelakon crit. lah kok pula dicriti. Lah ra tenan. Den Mas buat jajal ta? Kok kuwi kok. Ora apa-apa rasa mikir untu. Anggonmu isih ngono ya tok jiret-jiret ra karuan. Iki ben apik. Dikawat kok kaya demo diteteki ya. Teki kawat. Aduh nek guyu mak celirit ngono enak. Mak bocahe karo gelungane gedhe gelungane. Yo ben. Cilik jan. Cilik kae. Heeh, kesit. Kesit piye? Si kecil ning kesit. Sik kesit napa nih? Kesit irit. Keset napa kesit? Kesit irit. Kowe ki aja aeng-aeng. Karo Simbah kok ngomongke bangsa keset. Lah kula ngertine keset. Simbah ki wis ora mengenal kaya ngono. Lah pun mboten keset. Heh, Pun mboten keset. wis ora. Kae lentur. Anet. Piye, main mau ya? Hah? Kita dolan-dolan. Kemana? Kaliurang? Ngapain? Hah? Lihat pemandangan ya? Enggak, beli jadah. Kita lihat pemandangan. Apa ke Imogiri? Waduh. Kok Beli ngomong apa? Makam. beli makam. Loh, makam raja-raja. Iya. Aku ki najan weruh wong cendhek ning aku iso dawa dhewe. Napa? Tegese dawa atine. Oh. Iso nimbang-nimbang. Liane? Aliyane kuwi urusan kuwi no, kowe aja tak urus. Kuwi ben dolan sak walang-walang sak karepe. Dawa karepe ora karepe. Wis pinter kowe iki. Betul. Ning kok arep memperjerumuskan aku ya. Lah mboten kok kula Aku ki takon. wis wong jujur ya. Oh iya. Ya, mangga. Ya. Nggih. Gubuk asmara ne. Nggih, bawani nggih. Heeh. Cendik gubuke. Aja minggir-minggir ndak kecemplung sawah. Kula dadi lali ya cedak jenengan. Pancen aku ki sok nglalekke sak kabehe. Mergo aku kuwi isih turuning bapak mbokku. Ayo suara melok tenan. Kecilik kaya wis. Ya cilik wis nyanyi wis Nggih. nembang kok ya. Ya tak gendong cilikane. Sakniki kok digendong. Lho, we. Heh, Sakniki digendong. gendong endi? Kula senenge ngarep. Heh, Ngarep. ngarep ana plantrange. No? Nggih pundi? Ndak kena setang. Setange? Wong kok nggawa pit e kok. Mburi wae ya. Ning mburi ana piring. Kok ngewohke lho. Ayo ya, ayo. Nggih ta. Gemeske wae saya. Ya ora. Saksi. Ini saksi nyata. Sesuai gemeske wong iki. Edan. Ora anak aku kaya kepengin ngantemi nak. Saingan memang gitu kalau saingan. Memang gitu. Saingan ngopo? Yang sehat aja lah, jangan teman-teman. Milih sapa no? Milih sing enom apa sing tuwa no? Nek nganti dadi Bondayuda, kowe lah kalah. Ya mesti milih kowe. Ah iya. Wong wis muni gemes karo kowe kok. Ah iya. Ya bejane dhewe-dhewe. Nang gubuk kae no? Nggih. Penak nggih, Pak. Ambo. Silir ngono lho nang gubuk. Ayo awane silir. Kowe tau nang gubuk ta Agnes? Kowe nganti cemplung wae ya? Hah? Tak dosok kecemplung. Jemek gebak lendrut tok. Yen liwat aku kelingan gubuk
malah kaya wong bingung iki. Piye? Apa ya, Mbah? Keserono. Apa nih? Lah mung gejroske. Le nyodok. Keserem. Tapi nak. Sedengan. Pun nggih, Mbah. Ya. Sesuk meleh. Tenane. Ya. Tak tunggu dong. Waduh. Ditunggu nanti Gubuk Asmara. Tunggu nek ana ngundang kok. Ya ora ngundang ya ora ketemu ya. Ora ketemu ya. Ini ora apa-apa. Iya. Wis kesit besok ya. Lah iki saka mboko anggene apa-apa parani. Parani, Mbah. Iya. Ya matur sembah nuwun, Mbak Agnes. Ya. Kurang pira, Mak? Wah, iki nek dituruti ya engko arep dipara-para nggon limbu anu gara-gara ya nak. Ya. Aja nganti kesuwen. Saiki genti, Mbak. Aku tulungono ta ya. Kok kebut-kebut. Lah piye? Iki karo pertunjukan rasa geget. Lah ngapa? Iya. Ora sawet kira bojone. Aku wis seduluran kok karo bojone. Oh, ya. Jadi saling pengertian. Nggih, bojo kula nika ampun jinak. Oh, tok kroto wae. Kok bojo kok dikroto ya. Awak bojo kok jinak ya apa ta? Iya. Ya sing apik, sakniki pun sae. Heeh. Wis ora macem-macem Mbak Ayu ki lagi nggerbini. Ngerti aku. Wah. Kok ngerti? Sing ngandani sapa? Gini ya, Hah? seorang perempuan Heeh. itu lu kalau hamil pasti ada perubahan, baik tubuh maupun wajah. Oh. Nek awakku piye? Seger, Hah? Seger. Seger do. ora garing ngono lho, nggih. Seger. Lah ya kan mbiyen rak ya semene kita ya. Ra nek mbiyen membengkak. Lah saiki piye? Iki lemu ning kenceng. Oh. Cirine wong meteng ki lemu ning kenceng. Heeh. Nek Wajah. heeh. Kene mesti mining-mining, Mas. Oh. Nek ra dikeplaki bojone. Ora ya. Ya ora kok ya. Ora kok dikeplaki iki ya piye? Ya muga-muga sesuk bayine dadi sing nek lanang ya saleh, Amin. nek wedok salehah. Amin. Ya. Lah kok dadak nangis barang apa? Ora nangis iki ternyuh saka ati. Oh. Ati iki nggone ngendi to? Wah, tuh hang-hang iki. Heh? Jero ene, Nak. Ya ora apa-apa ya diwangsuli wong kuwi takon kok ora Lah diwangsuli. iya kok nunjuk kene iki atine ngendi? Nek nggonmu ngendi ya? Hah? Nek nggonmu ngendi? Lah aku ora ngerti mula tekon. Lah saiki delok-delokan apa piye? Hah? Delok-delokan apa? Ati. Ah ya ora ketok kok ya. Ati iki ning ngendi? Ampuh ah, Lho piye? ning jero dodo. Oh ning jero dodo. Dodo ki ngendi ngono? Ya aja mangkel to ya. Ora mangkel. Tak cepet tuwa. Ngece iki jake wis tuwa cepet tuwa. Ya wis tuwa tambah tuwa. Ah ya, matur nuwun, Nak. Heeh. Ngapa lho? Ngelak. Hah? Ngelak ya ngombe. Oh, engko wis dilingkir karo bojomu kok. Oh, tak elinge apa piye? Ora sak kowe sok gebanteren gembrojok kok glagepen. Glagepen awak sak gelase. Alah, Kemrojok. gembrojok tanpa laraban. Wong nyilingke iki ya biasa wae sak derma. Ah iya. Kok gembrojok. Aku kae kokean. Oh. Lah nek ora njaluk akeh ora gelem. Kare kurang akeh. Lah terus piye? Kowe iki ngene lho, Jak. Piye? Sese kaya perenjak persis iki. Lah piye ta? Iya. Kowe iki nek karo iki aku seneng ngrungokke. Mergane sing wedok kaya mbok perenjak jaman semono, kowe kaya Basia. Kowe omongane ya mung tredhak-tredhok ngono kuwi. Ah iya. Rasa lendet-lendet. Ora. Wong mesti rasa kok ngono loro kok. Oh iya. Anta? Nek loro ki mesti rasa apa piye? Ya rasa apa-apa kuwi. Siji, ijan ra kuat disengkuyung wong loro. Upama kowe karo garwamu. Heeh. Kowe nek garwamu le nyambut gawe ra kuat, Heeh. kowe kudu bantu. Aku bantu ngapa? Nyambut gawe.
Aku kudu nyambut gawe. Nek aku wegah. Aku ya wegah. Lah ngopo? Ya gelem sithik-sithik. Oh, sithik-sithik. Ya? Nyambut gawe ku ora kudu melu nyurung gerobak ora. Ya kesel no ya. Wis gak nembange. Apa-apa tekoke. Terus pitikna yang ngerti. Ngerti. Lah nek pitik do potok-potok wae ngapa? Petok-petok ana sing ngendhok, Oh nek kukuruyuk, ana le gelut. nek Kukuruyuk ki mangan. mangan, nek cecak ngono kae. Cecok. Mbah Hamil ya. Kuwi ngapa? Heh? Tandane ngapa? Omong apa? Padha tresno trinesna. Oh, berarti aku kok kayak cecak ngono ya. Heh? Aku. Nek cecak ki cilik. Lah iki apa tekek? Aku ora lho. Aku Ora cecak ngarani. cilik ya. Semono kok tekek kuwi komodo. Ya ora ngono modho kegeden sing sedengan wae biawak ya. Saya elek, Mas. Ya yo mangga. Ya. Ya, Mbak, tadi karo Mas e ana tutuk Wah langsung iki. tutuk. Den Mas, Opo? kok jenengan memelas ngenten niku? Sik gah bubar. Don Mas Broto iki karo sing apik kok. Den Mas, opo? Kok kaya anake anu iki. Biasane ra krungu, dadi tak sengkake. Ora ya sing ngantep. Opo? Iki sapa? Ngono kok wangun. Aku Subroto. Iki cedak nggone Pak Dayat lho. Cedak nggone Pak Dayat ki tokoh ketoprak ampuh. Mula aku ra wani nirokke. Allah, gamelane cangkemku wae ndak kanca-kanca kesel. Ya, kok kaya gedawan to, Mas? Apa ta? Tangan didudut deh. Wirane ngene Kok kaya wong anyar to iki malah. Apa jenengan mboten maju ya kula sing maju to nggih? Kok nganceng lho. Napa nih sing ngajeng napa? Remute Remote napa? Kula mboten beto remote. ora nggowo. Mboten panjenengan ta ingkang beto? Hah? Mbak kula PJT. Apa? Iya. Panjenengan beto mboten? Aku nggowo. Ning ora saben wong iso mijet. Lah kula mbok tak mijet kula pengen mijet Iya, sa. Pripun Den Mas? Kok dicekeli? Asing ten pundi? Ora sanggo guneman. Lah, Langsung pijet ngono. langsung pijet nggih mosok Dadi ya ora ben nganggo. Siarane cetok-cetok. Cok. Kirana, sinten? Panjenengan ingkang mriko. Kowe iki putrane Warok Inggih. sing digdaya Setri Mampura. Iso mrasta brandal saka Gunung Klothok. Gunung pundi? Klothok. Niku gunung napa? Gunung Apa? Gunung Kadia Pajamakari. Panjenengan menika ndelokke napa to Den Mas? Kowe ngundelokke Gunung Klothok. Nek umami jagongan napa apa ngomong anak nggih? Raine napa wajahe basa Indonesiane sing dimatke? Ora ngematke liyane. Aku kudu ngematke apa? Indomaret gundulmu nggih. Aja doa. Iki ketoprak tenanan aja do diganggu ya. Den Mas, Apa? kula langsung mawon nggih. Piye? Sejatosipun kula menika tresna kalian panjenengan lho Den Mas. Aku ora tok kandhani, aku wis pirsa. Napa inggih? Mergo aku kroyo-royo tengah alas dalan gunung tak unggahi, mergo aku ditundung karo Kanjeng Rama, mergo aku ora gelem arep dituke sliramu ten. Ing menapa panjenengan boten kersa kalian kula to Den Mas? Mergane aku kuwi durung cukup umurku.
Menapa inggih panjenengan yuswa pinten to? Yuswa ku wis 17 tahun. 17 tahun ki wayahe adu. Wayahe didu. Adu gambar wae biyen. Adu maksudnya Edan Mas Broto kok adu gambar. Ada cilik. Uwol apa? Jenengan seneng uwol. Mul Uwol adu gambar diplek. ngerti mul barang iki mesti kulon praga iki. Lah ya jan Heeh, hooh. ngerti mul. Ya, Den Mas, kowe tak eling. kula menika kirang menapa to? Kok panjenengan Kowe mboten kok kersa ora kalian apa. kula? Ayu ya ayu. Nggih. Ha, toh. Lemu ya turah, ya toh? Lah iki mulane kula kan empuk enten lho. Apa arep golek sing cilik-cilik ben atos ngono? Ora. Aku ki bangsa empuk-empukan wis ora seneng. Lah panjenengan seneng ingkang kados pundi? Senengku kuwi bangsa Apa kok tangane ngene-ngene? nek kenyil-kenyil ki apa Mas basane? Ya sing empuk ngono. Ya sing empuk. Sing empuk. Yo. Kula kurang empuk pripun to Den Mas? Mbok Lah, jajal, lah, wong- mbok jajal dicekel. Apa? Madheprana? Siap. Ngapa? Padha tenan to. Apane? Padha pripun to Den Mas? Mburi ngarep kok padha. Bingung aku. Panjenengan Iki sing mergane aku ora tresna mergo ngarep mburi padha. ngarep mburi padha menika tandane sangune akeh. Jenengan ajeng milih ngarep kena, milih mburi ya kena. Modar kowe. Iki semunten ya kaya ngene iki nek wong lagi gandrung. Ora peduli mledose gunung. Wong yen lagi naksir ora peduli perange nuklir. Ngapa ngacung kene? Nuklir. Endi nuklir endi? Wis to, tak elingke to. Si Kowe ana- aja merambat-merambat tekan. Lah panjenengan menika ngacung-ngacung lho. Subrata kuwi nek tok pancing-pancing tengah wengi ngene iki. Napa? Iso Ajeng napa? ngloso aku stroke lho. Lah kenging menapa kok stroke? Ngampet. Ngampet napa? Mbok mboten sah diampet. Wong ya wis diselenggarake mbok ki endang ngono lho. Iki acara apa kok diselenggarake kuwi? Maksudnya iki wong ya wis dimanggake carane wong madang ki monggo menika dipun rahapi nggari mangan ngono lho. Nganggo sendok ora? Ora sah. Aku seneng nek nganggo tangan. Wah, edan ya iki. Edan. Ya. Seminten keclek tenan nek iki. Ya apa? Templekan demit ngendi ngono lho. Lah yo nek dahar lek nganggo tangan kan eco umpamane ndulang ya langsung nang kene, langsung nganggo tanganku ngono lho. Nyenggo lambeku. Ning kena untuku. Menika lagi lambe durung liyane. Iya, iya, eling. Purun nggih. Aja. Purun nggih Ngene Den wae. Mas. Kowe tak anggap sedulur. Mboten, kula sedulure pun akeh. Ora, ning sedulur sing khusus. Khusus pripun? Khusus iki tegese kowe njaluk apa-apa aku ya tak nehi. Tenan? Tenan. Kula nyuwun setunggal. Apa? Jenengan dados bojo kula. Kuwi sing aku ra setuju. Lah kene kok ora setuju. Awang seduluran kok pek bojo. Aja kaya Ya ora apa-apa saiki wis wayahe sedulur dadi bojo iki ya akeh. Apa? Heeh. Ya to lakon iki piye jane iki? Mas Geter Aku- melok barang Mas Geter. Nek gelem nyalai prosedur. Nek ra gelem kok ora eman ning kaya Piye? Ya tenan iki. Jenengan dereng nyobi kok nggih Den Mas. Umpami sampun nyobi mengke bakal tuman. Mang cobi riyin, mboten sak aja muni ora-ora nek urung jajal ki. ora. Ora tenan kok. Aku ki putrane Adipati Tergalak. Kula Ora ngertos saben panjenengan wanita menika. tak tresnani ku ora iso. Lah mboten saged nek kalian liyane monggo nek kalian kula mbok dicoba riyin. Kaya tuku pit. Lah kula dipadhake pit ya ora apa-apa wis. Wah, lah kok apa-apa gelem ki kok. Lah nggih wong kula ya tresna tenan lho kalian panjenengan menika pripun to nggih? Mas Dayat niki lho le marai. Ora Kok apa-apa. kula? Heh, Purun nggih. ora. Napa
napa kudu tak tembangke? Tembang. Nanging ora tresna. Lah kok boten Tak rungokke kuping tengen metu kiwa tak lebokke ngendi ya? Sak metune. leboke ngendi? Kuping. Kuping? Wes nebang. Kaya nyoto kowe iso ndudut atiku. Tak tresnani. Kekerane wong akrami. Aduh, Pripun Den Mas? anu kemenggokan. Bondo dudu rupa lho Den Mas. Iya. Panjenengan mbok purun to kalian kula. Dirangkulke. Kula iki ngelak lho. Ngelak. Ah wis nggawa jare. Ngelak maksude ngelak. Ngelak napa nggih istilahe niku? Nek ngelakke ora diistilahke kuwi tetep ngelak iku didombeni. Lah nggih kula ning sing ngombeni kudu panjenengan. Dimiki. Aku nang omahe kok nganggo kendhi. Nggih kula ngangge kendine jenengan. Gelem. Lah pripun Pak? Jenengan duwene kendi ta ten omah? Kula ora duwe kendi lho. Jenengan kendine cilik apa gedhe? Lah aku ora sido kendhi aku. Lah kenapa? Lah napa? Aku nganggo semprotan manuk. Lah terus Dadi nek ngelakon crit. lah kula pula dicriti. Lah